Bisa kemelus ya. Dodolan roti kemebul ya. Baksonya 6.000. Mono iin nih. Wah, keren. Ngalor tenan iin kamu, yakin. Pak jajan kok ngene iki ya. Kenyang. Golek mobil, oke. Saiki jaga kene, Mbak. Iya. Nang kene dhewe. Piro iki? Ketok enak. Aku tekon aku yo kayak kapan kae. Nendi to ikan. Bisa kemelus ya.
dolan roti ke mobil lho ya. Sangar saya numpak kapal dong jerit-jerit.